sakite aku wis trimo ya Allah, luar biasa sekali nggih. Nembang ya rada lawas rada kangelan ngono. Nembange rada Piye nyo? Pripun? Brodek tenan ki mengaku. Lah jenengan redeg to? Redeg. Kok mboten ketahui soalnya. Soale pas jen anu Mas Kolek. Mbak Beta jen godi ya aku rada mepet ya Mak. Iya. Apa gitu? Lemu ngoten lho. Aku apa jenenge? Aku juga dulu ngene wis ngos-ngosan ambek aku. Mergakno anu diapet jen koyo mak lep ngono. Lah jenengan iku kok saged mau. Tapi panjenengan panggah wayu Mbak Beta. Alhamdulillah. Heeh. Matur sembah nuwun. Iki idolaku nalika ning Kuda Birawa kae. Oh, ngaten. Nggih. Ya Allah. Belum. Oh saiki anu. Dhisik kan anu. Mbak Beta kan melu Kuda Birawa. Nggih. Lah sakniki medal. Lah terus melu jaranan kuda birahi. Allah. Cocok nggih. Ayo. Oh, ayo, Iki nyanyi apa ora Mas? ayo. Kadang semangat. Heeh, digawe apa ora Mas? Nggih, ayo. Iki anu, mari kita. Lah, Kenapa? Nyanyi ya Mas ya? lah. Mengenang zaman dulu gimana? Ayo. Beta, Kang Masku. ada kene cahayu. Ayo Kang Mas. Aku kangen tenan ambek awakmu iki Beta. Aku yo kangen kok Mas jenengan ya Allah. Aduh. Aduh. Sarang-sarang wae. Mari kawan kita bergembira. Bergembira bersama angkat budaya. Kesenian asli Indonesia. Berdasarkan asas Pancasila. Angkat budaya. Angkat budaya. Penuh kreasi tampil beda. Angkat budaya. Angkat budaya. Terus maju selama-lamanya. Iya, luar biasa nomboni kangen tenan iki. Nggih kula kangen asline nggih. Tapi ya begitulah. Nggih, semoga tetap berjaya nggih selama-lamanya nggih. Kesenian campur sari terkhususnya dan juga jaranan-jaranan semoga tetap membudaya. Tetap jaya. Tetap jaya nggih. Mas Kolek berhubung sampun dalu kula tak nyuwun pamit riyen nggih ta ngoten.
Pokoknya kagem Mas Kole, kagem Alga Budaya, terus Injih. Mas kabeh aku lali jenenge sapa jenengmu? Terus Mas Rompi, Dewan CS pokoknya. Injih. Mbak E kabeh pokoknya. Injih. Tak dongakne lawaris man. Injih, amin amin. Iya, Pak. Amin. Terus kagem Pak Barni juga. Mugi-mugi yogane saged wis aku ki ora iso ana. Wes tak dongakne anu ndang kok ndang duwe putu ngene ya pokoke. Kuwi. Saiki kan modelnya kan ngono bras-bras ngono saiki. Bras-bras. Pompo ngawane ya adem. Lah, ya, Mas. nggih. Pun matur suwun sanget tak bisa nggih. Jenengan mboten kersa duet kali kula, Pak. Napa niku? Duet anu, Mas. Nembang-nembang. Lah, nggih. Nyanyi. Tapi anu apa jeneng? Nggih. Teke ki lho Mbak aku ndak patah apa. Teke, mengki saut-sautan Oh, ngoten lho, bisik-bisik Mas. ono ngono ya. Injih saged. Heeh. Yes. Sing roro jenggreng mang Mbak ya. Oh, nggih, siap. Heeh. Siap. Saut apa? Oh, saut-sautan boto. Merempul kabeh ndas iki kok. Nggih, Roro Jonggrang. Nggih, Mbak Beta. Injih. Jenggreng. Bandung Bondowoso. Aku golek bojo nek Bandung. Bojo, banget tenan seliramu jonggrang, jonggrang. Tak tinggali aku lagi projo. Seliramu kok yo dolanan wong lanang liya. Ya timbangane lara ati lo Joko Bandung. Ora moga hatiku tanda kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah barang. Mula kowe dadi wanita kaya Joko Bandung kowe aja kumaluka. Perang iki kanggo kuturung rampung. Bila pati kang Mas Prabu Kupala. Kamu sida lapo ing Wonosekara. Tobat-tobat kowe wanita keparan. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Ukta ratu abu pengging damar moyo. Aku duwe ngaji sakti Bondowoso. Roro jonggrang kita kondonganmu. Joko Bandung aku terbebebono. Candi Sewu sewengi kudu dadi. Ya jonggrang.
Obat-obat kowe wanita keparat ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu mengking damar moyo aku duwe aji sakti pamaroso Joko Bandung aku terpipir mono Candi sewu sewengi kudu dadi iya jograng Aku paten nono wae timbang aku bisa karo kowe Tangismu ono panggonku kanggo tutup wengisi atimu Tatune atiku mung sliramu kang bisa nambani Balung klopo paribasan tresnamu mung ento-entokan Payunganno awak iki aja nganti aku mbok ojati Tulunganno awak iki aku kepengin kumpul dadi siji Kok wengi semen atimu tanpa kuasa tega ninggal aku Baleno taline tresno aja nganti udar ilang muspra Pripun Mas Adiko? Saestu sampun. Sampun nggih. Matur sembah sangat nggih.